jahe nak jahe katul jahe ji kuntul ndoke banyak ndoke mbah dul karek siji colong mesti pimen to iki donya ndi yo oh malam minggu wis tak telepon kumpul sik weh ora diangkat-angkat iki bocah iki nyanti to jane iki wah halo Kul kowe nek ngendi perapatan wis dek rene yo ngancani aku iki aku gabut kan yo wis dek rene tak enteni yo wis sekarang tadi bosek krek lah kok dinten kat orang jedul-jedul ki delok nyanti jane randuwe yang randuwe det aduh mumet kok ngendi to apel janjane iki dinten yo kan mau kok telepon dek kowe gabut aku duwe isi ati apa dah kowe ngomong gabut mau lho iya aku langsung berkemas menciptakan alat pemancing ikan masuk kan ngono kayak ayo mancing apa piye nggo nambani gabut awake dhewe iki mau lho kowe nek ya gabut aku ya gabut nah wis ayo mancing wae ngono ya daripada ngopo rek hiburan ya mancing nendi ceritane iki wis nang kalen-kalen lor kono apa kidul kono apa kulon kono ya lek cacing sik ya oke ya aduh di cacing iki ini iki lho oh iya dilengkas sekali nih lho cacing wis berlimpah anu iki kok ya iwak ya kimplah-kimplah terus utelane lho sak bantal-bantal lah kurang nyamleng ya nggo gabute awake dhewe gen ilang heeh to iya terus aku sempet tekan kali langsung lelep endi pul kene iki heeh cedak iki lho kene iki lho biasane iwake hauk kene iki hauk iwake sak bantal-bantal kene iki lho arep kene iki penak sepote gelo penak biangan ora nek krumunane wae kene iki wis kene wae nu lho kowe kok ngayel lan dadi kene iki lho iwak sak bantal kene ndi sing mancing aku sik weh ya anu aku sik pancing siji lah iki lho aku sik umpane sing golek aku kowe gur kene alah aku lagi ya iya heeh nambani gabut makan sik tus tis gentis semprong bolong melu wong perawan ayu melu aku kleru iwak akeh melu aku dhewe weh ketok kurang jero sini nah tahan ngene iki tahan anu lempar ono sithik maju kono ben rada anu dipangan iwak sing bau gede sak bantal yo bela kok keliwat lah kok anu timbele jeruk sithik oh sik ganti pangan sik iki meneng sing mancing sapa jane iki iya kok ngak anu gentenan wae nu iya wis mumet aku nak gagas kowe mancing ora gudeg ngono ketoke coba kono geri yo harus ngono iki kabeh wah cangkem wih drup ora yo urung coba tekan nasi iya cangkemku kecut heeh aku mau yang warung tuku rokok bismillahirrahmanirrahim celup kowe udet apa ora aduh walah kowe nyemel wae mare wedi wae aduh sithik gila pol ndi to walah kowe iki wis gur malah kaya krenet kelekmu anu telat gur kakan ngabani kaya krenet bis kowe alalah wong mancing kok ngono deh mau pas uslup langsung disendal ora iso meneng ngono iki iki lho iki urung
Wah, nek anu banjir. Gajilake sungai ini. Anu kan. Wah, yo. Halah, no. Lah cacing ngasih glowing. Alah, ngasih glowing cacing. Ya Allah, lah kok mau kemeneng gelas. Dong apa, Cah? Weh, Kang mancing. Kowe kang ngendi, Kang? Milake sawah, kemakan sore makan masang diesel. Walah, kempul lho ngajak mancing. Kene dhewe gabut jare mau. Gabut iki ngomong. Gabut iki canom. Enggak jare Malam minggu lho, Kang. Dek piye arek iki? Ora ndek pacar kuwi. Yalah gagas pacar, Kang. Iki ceritane iki randedet rande yang aduh lemes aku. tenan kok. Terus kabut terus nyangkali mancing. Heeh, Wis kur ngene iki. Ya sampai Kempul di inisiatif, ayo mancing ngono jare. positif mancing ora Gudak negatif. ora dene Ora enek terus kok lah piye. payah tenan. Pol kuwi. Ning lagi mau mangkat jam piro? Mangkat jam Mangkat jam 8. Saya hene iki jam 12 lho, Kang. Jam 12. Durung itu. Itu entuk. Saiki iki iwak iki pinter kok. Kancane tok, Kang. Malah saiki iki ana iwak sing pinter nyanyi banget. Weh, kuwi ngendi Eh, iwak pinter nyanyi. Kuwi anu, Eh, iwak milenium. oh, udah ngerti kok. Iwak milenium. Andane wong tua kok. Aduh, dermo. Enek sing dadi artis barang ya enek. Weh. Ora sido ya, jebule kenter apa piye? Kuwi kae lho, iwak apa sing iwak sing iso nyanyi rap-rap kae. Iwaka. Waka, iyalah. Dalah. Kowe ndak daglek kan. Dalah. Mbok mula mancing ket mau ya ora bakalan edong. Iwak saiki pinter kok. Pinter ya. Pinter sore mangan kok. Terus bar mangan nyanyi-nyanyi. Berarti Pak saiki mangan bangku sekolahan. Bajilah. Sing ra mangan bangku sekolah ya sing mancing kuwi ndakan. Lah iya. Iki sorry lho. Malam yang panjang, malam minggu aku Sorone bahagia sekali. Asik. Oh, sapa Mas? Marah emosi. Weh. Oh, Mas ngetuki. Dong apa kuwi? Weh, weh. lho tenan to. Mancing. Lah malam minggu kok cah nomok to mancing iki padha ora duwe jang. Ini iki gak. Kaya aku iki lho, cah nom ki ya apel. Oh. Klambine dilebokke. Leng. Iki. Sampai tunas. Ora usah nek arep mancing. Meneng wae kowe. Aja digatek. Lah napi mau pamite omonge Apa? golek banyu diesel lah kok ndak melu Ya. gur wong mancing kok do ditiru. Sakarepmu to apa urusanmu? Iya toh, Kang. Malah gur ngece rumah Kang. Ora lah kok tak dikandoi mancingmu oleh endi? Wetuk. Lah urung itu kok. Iki tak mari mancing. Mare mancing piye apa iso? Alah lah lah lah. Ora kok iso. Aku mancingnya kecil. Mosok. Alah kecil. Coba pol kene apa? Gini. Coba kene. Coba. 3 jam. Sik, rada tak nise kene. Iya, ngene iki ki nganggo japane. Japane Tak pakanane sik. Iki mau cacingmu madhepe nyandi. Wis kono madhep ngulon, madhep ngetan, Wah, ngidul. iku ana syarate. Kudune cacinge didepne. Wong. didelok dah. Gur Yo. putrul kowe guys. Warai carane Mancing. mancing. Itu dice ya. Heeh. Ah, coba. Kene kat mau Hei. ngasih peki klik ngene kok malah. Gayane. Kose Gaya kalau tok, jeng mancing. Jeng gaya. Cobrot cobrot ngene. Gandruk. Ora kena to. Reso. Angin. Aku tak alian nggon kono geden. Coba delok wae, Pol. Yo, Ben. Wat no. Wis ngene iki setan rada menengo isin. bae, menengo sik dilo. Cis gandruk. Gandruk Iki kok. kiwit. Rompo. Eh, Wis ora kena. berarti wong Ora isen yo. Gayane. wong mancing iki berarti yo angel tenan. Ya kan mancing butuh kesabaran. Kaya aku iki berarti termasuk sombong. Dadi ora oleh sombong. Ora Mancing sabar memang yo barang. angel. Iya, ora sabar. Nek mancing angel iki memang yo angel.
Luwih becik mancing perkara genap gampang. Lah ya. Pokoke lho. Ayo ayo. Ayo kepuwi wae. Gampang. Kemplung kempel. Guduk yang telu, Cak. Tempel